Kayak kawan kok. Piye dikai sama Adik? Kata ndok cocok. Kowe paneh ndi? Aja kowe ra aja buat kono. Mendadak dulu cepat dibuat kono. Ya Allah, ning buat kok abot temen. Kowe tuyule cilik ngentel. Nah. Enak sekali. Wis ra lho. Wis mrene, pun. Wis nyaponi neng. Coba nek apa ubuan bingung kono kepadu. Lonte-lonte. Ada apa, Mas? Diiyak. Aja diiyak, Lang. Wis, ojo, ayo. Bawa sing bener, bawa sing bener aja dilarang. Sapone.